Kudu kan yo kowe ngesak ngomong ngene ngene iki. Eh, iki kan nang panganan nanti jajan. Yo tak maksude ngesakno piye? Kowe iki ngesakno koyo aku iki wong rongso iku sing ngesakno. Nang blegeduk koyo wong rongso iki lho. Koyo Kaji Sarijah. Blegeduk. Ternyata saya suka yang bergedu tapi sifat mungkin miskin. Kan jenis orang rasa sombong anak muda. Enggak, orang tomak. Orang rasa sombong. Orang tomak. Anda asal. Tidak merasa tinggi hati. Lemah mana? Kan diajari aja sombong. Lemah mana? Karena jempol dua oke hati TKU mau orang dulu jenis orang anda bosan. Yo yang laki. Wong laki. Arep-arep wae ngelek-ngelek wong, ngarani wong cethil padahal ndak awakmu sing tomak. Nek ora tomak ya ora ngarani wong cethil jane no. Yo wong iki kan iso ngomong. Mergo roh kenyataan. Nyatane piye? Nyatane wis ora ndak. Awakmu gering tapi omong amul enggak tenan ati iki. Enggak ketemu dipangan iki lho. Ini tak nek wis kene ipet kok. Mosok nurun brahmi. Libas. Aja tinggane yang isor kasur lho ya. Libas. Ketemu iki wong nang nguri sakat kelan perkara kertas nasi. Ya kertas nasi sak gulung kok iso renek kok dibuak mbahmu padha ngono. Urang-urang dinggo bolak-balik. Tak kok nurun ning anake. Tung bayi, jembul bayi. Umur mulai sak gegem wis gampang lalen. Endi? Ndi. Lah nanti entek nang tae. Apa betul mbok jaluk termase? Kita kan orang pikir so. Kita panas sih, ora kena panas. Enggak panas sih. Aku banyu gotok ya mbak, tak ada botol. Banyu tak ada botol terus. Bagi apa? Tak lemai kain, ora di kompres. Tunggune pona anu. Mijeti kan. Mijeti siapa? Lah lah mau keprok ndak sel beres. Lah wong rupane kaya ngono kok mbok sayang jebeng bayi. Heh? Kalau melo aku. Nah, kepesawi. Ya kepesa tenan. Kayak ngijeti. Ora ora melok karo yo mah. Ya Allah. Ya wega timpal. Kok melok nyadar, jane wong melok. Kok kowe barang iku kumen dagar. Ini kan kabeh gratis kan. Jampet aku lho. Ya tambah weno. Sikil lho kan sak main iki. Ora percaya iki enak no, Mbak. Makane syukure kurang bendol dhuwur. Kon duwe kental iki kan duwe deh. Nek kira ta pon. Dendru. Sikil apa yang ngono. Mane sedine ping 3 jatahe mijeti karo botol. Sapa sing mijeti? Ya aku. Cukup kepala hormon lho. Dadi wong wedok kok terus di dinge keset. Kongkon-kongkonan. Lah iya. Wong wedok kuwi mengkruk-mengkruk. Iya lho. Kelinteng.